kang palakaswa Prabu sananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat domong pangup kena sapuncahing wugir marang bapak bangsu mirah kena soroting surya medha lan gunung-gunung
langit kelop-kelop lera genjang ngales resang baweng gandrung sabarang kadulur wukir waya mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kaki wisaya Indriyaksa Sura Maruta oh Bawana Gana Margana Samyana Warayan oh yo tumandang nyambut gawe para buta klek-klek Banaspati ger yo tubruk bocah karekae
grotan bolo tumingal kacampa sami madale lara tating uting koto dayaku mayong son kang Mas Jo, sebelum diperlajengaken menika wonten informasi saking panitia. J monggo. Menika anak hilang. Durung mantang wis aha Mas Jo ke. Anak hilang kok putranipun Bapak Imam Karanggondang. Oh, Bapak Budi sing ical sinten nika? Putranipun Ji. Oh, sini kok pojok. J. Oh, sudah di belakang. Oh, sudah ketemu. Ji, matur suwun Bapak. Nggih, menika sampun kepanggih Mas yo. Alhamdulillah monggo menika himbuan sepindah malih dhateng putra-putri ingkang menika tiyang sepuh ingkang gadhahi putra-putri siang menika rawuh wonten tempat menika monggo dipun jagi putra-putrinipun panjenengan ampun ngantos ical saha barang-barang berharga panjenengan sedaya nggih matur nuwun. Nggih. Pokoke dicek nggih. Wonten tas menika enten HP, enten dompet, sak komplite ampun ngantos ical. Nggih. Ditambah paling penting anak-anak putra panjenengan menika keluarga yang paling utama paling berharga menika Mas Jo adalah dan juga keluarga ya. Siang hari ini Pak Jo bertepatan menuju bulan kemerdekaan Indonesia. Ya. Tim dari Karang Taruna Jangkar Muda juga akan memberikan sedikit hadiah bingkisan kepada penonton semuanya berupa apa tadi? Yang dari panitia tadi? Iya. Ban sepeda motor. Ban sepeda dalam
mereknya Maxxis. Oh, ban sepeda motor. Oke, sepeda motor mereknya Maxxis. Alhamdulillah engko muga-muga ya oleh Mas yo. Bane wis Jee. alus sih doang wah ngarep mburi. Heeh. Pundi to Mas bane Mas? Ajeng dipun aturaken sak menika napa mangke menika Mas Saniki panitia? napa pripun? Alif Aprian. Yes, monggo tak wenik saiki. Yo siap digoyangke. Oke, baris madhep ngarep. Ngarep dhewe maju terus. Yo Mas yo dikocake Mas yo. Ya. Iki gantine monolan iki. Oh wis meriah-meriahke. Menyambut Siap. Rot. Lencang kanan. Gerak. wah kok Kadoan, Waduh kadoan. manuk. Tegak. Gerak. Hormat kepada panitia. Hormat. Gerak. Panitiane bingung lah golek iki. Ngarep kono. Panitiane etok-etok ngarep kono. Hormat. Oke, ojo medun tekan engko bengi jam 12 ya. Aduh. Ora. Hormat kita ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia Jangkar Muda Jee. yang sudah mengundang dan juga memeriahkan acara pada siang hari ini. Luar biasa. Acaranya sangat keren, tertata rapi, VIP, enten daharan komplit, ono blower nang arep dhewe. Luar biasa, GWSM diopeni kanthi baik. Alhamdulillah panitia 100 tepuk tangan. Untuk panitia. Untuk aplausnya. Oke. Turun ya Rubicon iki. Ya engko bengi ngedun ki Mas yo. Tegak, gerak. Nah, yo skok kanan namanya siapa? Oke. Oh ya, perkenalkan nama saya Lucky Reza Kurnia. G, panggilannya Lucky, salah. Prenja. nama samaran Mas Yo, nama Iya. samaran. Ngomong-ngomong, Iki Lucky adalah salah satu anggota GWSM yang dulu saya temukan. Waktu itu karena GWSM ada galeri, ada persewaan. Nah, Mas Lucky iki biyen nyewa. Zaman semono nyewa dhewean nggawa krincing pol okae tak takoni. Mas Lucky kok lek nggawa dhewean? Hooh, koncone durung tangi, Mas. Nah, oleh sebab itu alhamdulillah Mas Lucky direkrut di GWSM karena wis nggawa krincing 10 dhewean. Tepuk tangan untuk Mas Lucky. Modalnya krincing ya Mas. Iya, modalnya gelem rekoso ngono kuwi. Oh. Yang sebelah tengah adalah Mas Deswa, tak perkenalkan. Dari mana itu Mas yo? Ya, iki omahe dari Grabak ya Mas Deswa. J, hobinya apa? Hobinya menari. Menari. Makanan favoritnya? Makanan favorit mie. Ngapusi. Iya. Kemarin dia banyak di rumah saya makan kali cotot. Cotrot. Wah, jan seger ki Mas yo. Iya, senengnya karo cotot. Nah, Mas Deswa, ini dulu kita rekrut dari acara open member di GWSM Pak Jo. Ya. Le datang paling terakhir. paling terakhir, terus dia itu menari gedruk dengan ada gerakan yang sangat unik, sedakep. Nah, Sedakep gejejer. apa? Iya, kepiye gerakannya Mas Deswa, coba ditunjukkan. Nah, ngono kuwi karo senyum mugano. Oke lah, kita masukkan ke GWSM mergo bisa sedakep. Iya. Tepuk tangan untuk Mas Deswa. Ya, iki tengah dewe sing rada cilik, ini cilik namanya Mas Dino Dwi Putra. Dari mana Mas Dino itu? Dino dari Kulon Progo Pak Jo. Kulon Progo. Nggih, pemain impor. Pemain impor. Umur 8 tahun, kelas 5 SD. 8 tahun Mas yo. 8 tahun, punjul 3 bulan. Oh 3 bulan. Nggih. Hobinya adalah menyanyi di kamar mandi. Juk nyanyi ini apa no wino? Mbuh 2 jam ora mentas. Yang terakhir makanan favoritnya kolot jengking goreng. Segeng goreng. Cita-cita kepengen jadi penjual nasi goreng. Kita doakan untuk Mas Dino. Tepuk tangan untuk Mas Dino. Lanjut Mas Alif Aprian. Nah, ini Ben Muni Dewe. Ya mulai Dewi memperkenalkan Mas Alif. Yo, perkenalkan nama saya Ya, perkenalkan nama saya Alif Aprian Nugroho. Ya. Sering dipanggil Alif. Alif. Nggih, bekerja Bekerja di PT. kuwi rasa sebut ki bekerja ning tempuran yo. Wis teko nyambut gawe. Pokoknya karyawan kuwi ora ono sing salah, muga-muga ditungake ganjine mbar munggah. Amin. Nah, pabrike maju. Maju. Karyawane juga pergi Maju. Pak Jo. Yes, oke. Berbahagia. Betul. Ngoten, J. Oke, sekarang mikir dakeke. Siap-siap Mas Wahyu. Yo dipun paringi pemuda dusun Pakiron
Iki wingi viral penontonnya 1 juta ning TikTok. Ya. Kita joget Brazil apa ki ngaran ini? Ya, siap yo. Vokalise. Yuk, pemuda dusun Pakiron. Pemuda dusun Pakeron sing rupane Allah. Ojo tunggal bongso Perayaan ini yang besar sekali untuk peringati acara malam ini. Iki origine ramune ora pas kok piye. Teruske mah fales engko. Tambahi baleni yang Pak Mas Sempi ya. Nadane semene iki. Oke, ulang meneh ya. Yo. Siap truk. 3 2 1. Pemuda dusun Pakeron sing rupane Allah. Ojo awe tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk Isin ora ngono kuwi. Isin ora ngono kuwi. Nah, aku jujur isin. Ora apa-apa, demi menghibur masyarakat kita. Tepuk tangan untuk 4 sekawan ini. Oke Pak Jo, selanjutnya kita mau bagi-bagi hadiah. Silakan kaosnya bisa diambil Mas Luki. Kita akan nyanyi sorak-sorak bareng ya. Nanti sing suaranya paling seru dan paling heboh akan mendapatkan kaos Satria Kamarogan. iya Mas Oke ya. Ya Mas, sebelumnya dilanjut ada panggilan dari panitia nih untuk kami tujukan kepada Mas Riko dari Padan Keji, ditunggu keluarganya di kanan panggung. Sekali lagi kami tujukan panggilan kepada Mas Riko dari Padan Keji, ditunggu keluarganya di kanan panggung. Terima kasih. Monggo dipun lajengaken Mas. Sora-sora rame Mas Zok kayak. Yo, saiki dipilih ora sing paling semangat di. Yo. Ojo ngarep kabeh. Sing kanan panggung yo diparingi. Iya. Ngono. Kena sapa mbuh ngono. Ya Madeburi. Lah. Sing ngarep. Lah wis aja rebutan. Ojo rebutan. Oke, yuk balik kene. Yo sing kanan panggung. Wih. Iya, engko kena gedhe pop es wadahe. Ya wis. Oke, terima kasih. Yuk kita lanjut babak campur sari gedruk GWSM.
dasar ayo mulih mulah